Ya, saka Dek Mega, ayo berdiri ngadeg nembang. Oh ya, dicepati kanca-kanca. Ya. Ninono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pedemen ringgit wacucal nggih. Susipun Masda. Iya, sugeng dalu. Niki sapa-sapa Arien kagem Masda Lovers juga, Mas. Iya. Piye mau sapa? Mbak sapa? Mbak Helena Buana. Oh iya, Mbak nek purun gonen mulih, Mbak. Ora apa-apa. Padai bagor ngono, ora apa-apa. Wah, oh, kurang ajar kowe. Padai bagor terus cepake mrica tutuk ndase. Nah, mulih. Iya. Ora lha wong guru kene aku. Kalau Mbak, pripun, Mbak? Lah. Oh, kayak arep go mantuk wae gelem. Iki kira ning omahe kono. Oh, ngono. Oh ya gelem kono. Mah. Mah nolak ngono ta. Wah, ya ora. Niki acaranipun napa, Mas? Mahargya satu sura. Sura S. Apa? S. Apa? Anyep, anyep. Es anyep mangko ora. Iya. S ora iki tenan. Sampeyan iso ngaretekke ora? Es. S napa? Sasi sing apik nggo ibadah. Sik. Wong sak jagat ngerti nek sura kuwi sasi sing apik nggo ibadah. R. Rasa dadak takon sura kuwi sasi sing apik nggo ibadah. O. Apa kowe ngerti nek sura kuwi sasi sing apik nggo ibadah? Sak karepmu, Mas. Galen mulai, Mbak. S ganti aku ya. Apa? S. Ya. Senenga laku tirakat. Ya. Uripmu ben ayem. Ya. R. R. Rao-rao yen gelem usaha mesti hasil. Ya. O. Oh, apa meneh sik tak takokke Mas. Iya. Oh. Iya. Iya. Iya lho. Iki ana mau pamundutan iki Slendro to larase. Ha iki mau ana pamundutan bebeling. Pepeling apa arep apa? Pepeling sik. Oh, jarume kecer ngono ndak? Nggih manut. Ngenengi kancane ya. Sing penting aku iso nek aku ora iso ya Mbak Helena. Wah. Nek jane nek misale Mbak Helena munggah ki aku ora masalah, aku ora ndirasa kepiye. Oke lho ngono. Ora. Rong mene bolo. Wah. Ki mau jane ana eling-eling iso mbawani eling-eling ora? Apal urung? Urung apal? Urung. Oh iya wis. Wis eling-elingen sik ya. Heeh. Iya. Ah iya, arep apa? Arep pepeling apa-apa? Apa sak Helena, karepmu? Mbak Helena kersa minggah mboten? Oh, kersa. Oh, nggih. Enggak mau kok. Gelem ya? Enggak ya. Gelem ya? Gedek kok. Oh, padune. Wong aku dhewe ira kok. Ngene-ngene kok enggak. Ya, apa? Apa? Lah apa? Lah malah bingung. Ya wis pepeling iki mau bawanono sike. Iya. Rukune Rukun Islam. Hai. Ndi sampean? Sampean. Lho kok aku bareng? Iya. Ya wis neh. Keles. Lima niki. Ben tak cengok. Nek Mbak Helena. Nek Mbak Helena ki apike ram. Lah ora ono kae. Lah ya saya apik ngono lho. Ya ora. Kapindakno
aja padha ditinggalke iki swara wiraswara ya swara dalang beda bayare lambemu mak rukanis lampu niku gue ini ya gue ya iya imen oh iya sahatate kangangga siji iya njur diapik-apik apik kang angka loro salat anu Setyakine kok sing raireng ya malah ngopo anu apa wayang ya dene kangga telu sing sabar narima Setya Buddha piye to aja salting ngono kuwi to ora salting kok salting ngono karo kowe iya Ramadan indak noposo papat zakat ping 5 ibadah haji yo sampean kakna Gara. Ya ora maksude ki entekno ngono. Oh, masuk. Kowe kon ngentekke. Anune niki lho, cakepane niki lho. Ya kene nek kon ngentekke. Cakepane kok. Iya. Rukune Islam saham por no. Anu, saka kendang alus. Oh iya. Saka kendang ke Mas Roni. Oh iya. Mesakne wis arep tak tumpak ngono. Wah, yo sing klasik nuansane nek iki kan sing ngripta Mbah Anom lah. Nek Mbah Anom ki lagune saka kendang batangan cilik tak Lah wis sancang-ancang ngene iki lho. Wis sancang-ancang ngene. Wis sakale kepedean. Ha iya. Mesakne. Enggak.
yen kepareng besok munggah swarga. Sampun katur Mas Da. Njur arep linggo. Heeh. Nganu nika wonten pamundutan nika saking Pak Haji Lu kita nika ngawur. Ngapa? Nanti dipinangkani nika lho Mas. Oh ya lha nek arep nyengene iki engko nek nang ngisor wae. Ngono, nggih. Nggih, sampun. Heeh, engko dipinangkani gere-gere ya. Nggih. Iya. Tenan lho kowe lho, sago lho. Wis nampa soal dite. Iya. Iya toh, wis katur. Heeh. Matur nuwun. Tanganku until. Iya. Senengane karo. Ki mawon panjaluk apa? Saka sapa? Saka Mas Indra. Teman kita sing saiki lagi ana Madiun. Oh. Apa? Tugas. Oh iya. Mau njaluk lali janjine. Oh iya, Cuma ya ana sing WA, ana sing ngersake lali janjine. Oh iya. Sing minangkani sapa? Mbak Anggi. Oh iya. Di sana landene leh ku minangkani to? Iya. Sing iso ngene Mas Indra mau. Ya mau njaluk lali janjine. Iya. Mulane utawa engko apa? Ning mau WA aku ngene iki lali janjine ya ning ya ora kudu lali janjine apa sakarepe sing arep nembang mbo ya iya kono seneng mula kremenane Mbak Anggi apa wae wis men nembang mbo ya heeh sepati ya men Mbak Jumeneng Mbak Anggi Jumeneng Mbak Anggi men Jumeneng iya Mbak Jumeneng. Malam juga Mbak Anggi, gimana kabarnya? Sehat. Oh sehat, waras ta? Waras. Oh iya, tak kira nek sehat nek ora waras ya ora ana gunane. Iya. Waras Mas. Tetep stay full senyum pokoknya. Iya. Harus ya. Nganti, Jenengan riyen napa? Apa nih? Lah pripun wae jangan dikon napa? Ora apa ya. Nganti pegel ora apa-apa, mesem terus nganti pegel ora apa-apa. Iya. Mangke dikira nganu. Grong edan ngono. Nggih,
mes-mes. Iya, senyum itu adalah ibadah. Ning ya aja njur tanpa sebab mesam-mesem dikira wong ora genep. Iya. Lah jenengan? Lah aku ora ana gunane ya iki ngene iki interaksi ngene iki perlu dengan semua mosok interaksi merungut. Medeni nggih. Iya, mau nembang apa Mbak Anggi? Niku wau napa? Napa sak karepe kula? Heeh, sak karepe jenengan. Iya. Dengaren. Nah iya nih. Jen. Wela kene iki kudu tansah nyugata. Iya. Nyugata apa? Nembang apa Mbak Anggi? Rengu mawon. Rengu. Rengu. Oh iya, selendro ya. Nggih. Oh iya, dibalani. Nyuwun apa sih? Oh, dindingan. Gramyangan apa? Nyuwun sinom grendel. Oh, sinom grendel. Memanismu. Ayo Mas, tendangan. Ya. Ampun toh. Oh, enggak toh, enggak. Aku kurang nuruti cangkeme kimpul kuwi kok. Ya mesake to, mosok baguse wong ngono kok dipadake tendangan. Ya paling-paling ora ya Ronaldo watine. Iya. Kanggo jiwat agawe rociteng gale rara apa kang upama munduta rokmi tartamtu ibarat wong numpak prau lumampah tanpa matiane ngajala nidi temah gonjeng anggen jong paku lingan maka saja ikatan rengu wonten apa niku bilih sampun dangu di kakak
Pagi, oh iya sudah nembang rengu. Ya apik banget, apik. Nggo ngene iki nggo direkam layar, ya nggo streaming iki direkam layar, ya terus dirungokke nek esuk kae karo ngrungokke manuk kutut, ya. Nek duwe ya karo ngopi nglinthing, wah. Monggo pipane gading, ya. Seger ya, Mas, seger ya. Ning akeh anane pipane kemuning, ya. Ora apa-apa, iya. Kemuning anggere sak lengen ya dikira gading. Iya. Malah wong domah itu iya. Pipa, pipa gading utuhan nek ya ora wong sugih ra ya ora. Iya. Nek ngono saiki ya neruske lakon. Ya, lakon baku ya. Seneng anggere ngono. Kayak buntelen wae saya wong. Nah iya iki baku lakone, Nduk. Ya. Mbeng iki awake dhewe kudu fokus ning lakone ya kudu runtut, kudu kepenak dirungokno. Ya. Mulane kuwi ayo kirim Fatihah kanggo para pundhen dalang luwih dhisik ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wir aruhi Ki Sena Nugroho, ya laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo. Terus ke iya tansah marapamaring saka sinaksmaya winahya ing asepe sinimpen lengeng kalbu pambukaning marana talen saking liya playaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati pan kamu semanjing turing gupit sanggan sangarup karo gantoko capok
Sang Raden Werkudara ngawe Sang Yamana lancur-lancur Pandhawa. Pating bleber pating culun. Pating pancake banyu mleber ning darat.